Urung bar kok wis bayaran ngono wis. Dek, ayo khusus foto-foto. Saya karep. Kita intro dua ya. Oh ya. Gareng, ayo Tresno Warenggono, ayo gareng. Ayo. Ayo Rek. Ayo Rek. Gawe kangen
Pun tasih setunggal, Mas. Heeh, sik no. Kita Nggih. tak tawani Becak sik. pati bapake mau lho. Sido ngajak Sudah foto masuk murah kok. iki 10.000. Nek Lah ora foto meneh cah kuwi. nek ora tak lapi lho iki, deal lho iki.